Okay. Tapi kita itu cuy muter-muter cuy, ini manut map malah kebelasuk-kebelasuk cuy. Seharusnya tadi kan lewat jalan raya cuy yang ke arah Kopang juga, tapi ini kebelasuk malah lewat perkampungan. Muter-muter nggak jelas cuy. Rono? Menggo? Ngomong dong. Ayo. Ayo. Ayo, kuat tau ora? Telomoyo. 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 Tapi yuk liwat kene. Aku liwatku Kopeng kayak. Sing aku mandek mau. Ini piye iki malah liwat alas neh iki. Masa lagi. Mak, iki kuat pura, Mak. Iki gak kuat iki motore. Ijek pirang perjalanan. Bayo. Piye iki? Di. Kene.
Ayo, nanjak lagi. Wong kene kok yo iso yo. Urip ning Nenek munggah medun kok wesel nih. Wow, jarang-jarang keblasuk niki. Wah, iya kok. Iki kuat ta ora? Ayo, dadi oleh terus. Aku mang apa nge-map go? Masa kuwi? Apa? Eh? Genti sama HP jajal telomoyo. Wes bu genti. Genti. Wow. Dibangun. Lah munggahe montor ya mundur malah. Bapaknya malang mumbul loh ntar kanan kiri kanan kiri putar putar jari iki men wanjir anut Blasuk nemen guys. Dia sih 20 menit. Kanan. Kanan, oke.
Pokoknya sing ireng ya. Sing ireng iki arahe. Wah, tapi nek gak bengi ngono gak apa-apa. Liwat. Nek bengi nyoro nih. Wow. Kenapa? Tapi view-nya adem tenan kok. Iki tinggi. Yo berarti duh, kok ngene? Kiri. Ya Allah, iki piye iki? Wah, ndak masuk iki liwat. Wih, iki ora dalan lho. Iki oke, liwat dalan motor iki. Liwat dalan daki. Iki neng diki. Masuk rono cah. Se tak. Indah, seiso. Ngerang-ngerang tekan kene. Be. Se gak ono wong ya. Lihat, kini jenis omah malah. Saya kok penasaran. Aku penasaran rutenne. Saya montor aku sangat tahu nih.